Para bapak, para bapak kiai, ibu nyai dan sederek-sederek kula sedaya, nek cerita Gus Dur niku kinten-kinten setahun diceritakno terus muput 1 kali 24 jam kali 300 widak dina mboten mantun. Kados Cak Saiful niku wau nyeritakaken niku kan sebagian pengalaman beliau yang dialami. Dan alhamdulillah nek kula ngarani Gus Dur niku pancene mboten sangsi nek Gus Dur niku wali. Kula niki tepang Gus Dur niku melai tahun 67. Wonten Tambak Beras ngaji posoan. Gus Dur niku nek ngaji niku sari beto bantal sendepel ngeten tengene masjid. Sing mucal ngaos niku nggih sanes tiyang lintu, pamanipun kiyambak Kiai Haji Abdul Fattah Hashim, adikipun Kiai Abdul Wahid Hashim. Ngajine niku siyen niku kalian kula niku wekdal nek posoan niku ngaji khataman niku ngajine niku Fathul Wahab kali Bukhari kali Muslim hadis niku. Begitu yai pun melai nek dugi dhisiki tapi beto bantal. Begitu yai mulai ngaos empun mboten kok anu sing liyane padha ndres kabeh Gusti niku eco mawon nggih. Ngeten. Tapi begitu Mak Kiai Wangsu niki suatu dinten suatu seketika niku suatu dinten napa niku kula supe mantun Jumatan insyaallah posoan niku. Nah, Gus Dur niki nggih kali kula jejer ngeten tengene Masjid Tambak Beras niku. Dadake sare mantun Kiai Fatah niki pun rampung ngaos, jarno Durrahman niku aja digugah, wong iku wong ngetip jarene. Ngertos ngetip nggih. Nek cara kula niku nek biyen niku nganti ngrekam niku lak ngetip ngoten lah. Lah ngaose niku mantun duhur ngantos menjelang asar. Begitu beduk asar ditabuh dung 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 Gus Dur cekek kal ndoleki kula. Henuh, aku kok gak mbok gugah. Lah sanjange yau ngeten lho Gus wau. Jarno Durrahman niku ngetip aja digugah cek ditutukeno. Ya wis, nek anjane ngono santri kabeh yo tak tantang saiki. Apa sing diterangno Yai Fatah tak terangne saiki. Nuwun sewu, Masya Allah. Napa dawuhne Yai Fatah ngucap niki wau lho, mboten enten sing sisip sak harokat pun. Lah nek niki nek enten mriki wonten Gus Dur mempunyai ilmu laduni, enten kene bukune Ustadz Saiful niki wau nggih ya. Termasuk diantaranya adalah itu yang saya alami dan saya ketahui. Jadi nek cerita Gus Dur kalau wamun ngomong setahun gak apel beres. Terlalu banyak cerita-cerita Gus Dur niku nggih sing aneh-aneh tapi jadi kenyataan. Niki salah satu contoh malih nek wonten halaman 41 nggih memiliki ilmu melipat bumi. Niki kula ceritani niki kula soalnya dadi sawak waktu niku, sopir. Sawak niku sopir nek cara wong Arab niku ya. Gus Dur niku saking Jakarta nelpon kula. Lah kula ditelepon wonten Banjarmasin. Wonten Banjarbaru menika kantor PLN. Kula niki pendamelane anu napa niku? Dulinan setrum. Dulinan setrum. Lah kula niku badhe tender pekerjaan wonten PLN Banjarbaru. Kula niki ditelepon. Sampean niku nduk endi, Ji? Kula teng Banjarbaru, Gus. Lho, sampean kudu mulih sore iki menesuk papaken aku nang Juanda. Perlune nang gone Bondowoso. Gus benjing niku tender wis tinggalan kok lak menang-menang tendere. Kula niki nggih bingung sih, kula niki wis kadung entekake terus marino wis wayahe dere tak tinggal. Nek kalah lah ya rugi sih. Akhirnya kula niku nggih bismillah tawakkaltu ala Allah, muga-muga Dungane Gus Dur niku mandi lah ngoten lah. Niki pengalaman pertama niki, pengalaman pertama ningali nek Gus Dur, kula yakin nek Gus Dur niku wali niku, niki pengalaman pertama. Wis, sampean tinggal, sampean pokoke sore iki kudu tolek pesawat mulih nang Surabaya. Nggih Gus, bismillah kula budal. Akhire kula niki asal pesawat nggone nduk buri dhewe. Adik cuaca gak enak, jadi ngentul ngentul ngeten, masyaallah, wis mbelani Gus Dur. Akhirnya alhamdulillah berkas kula niki kula titipaken tenggene kanca. Tolong awakmu engko atas nama aku sampean tekeno menisuk iku lebokno tender iki. Alhamdulillah dadek dongane Gus Dur niku muwadi saestu. Dadake menang. Menang ate mboten titik-titik ngoten lho. Di luar pikiran kula paling 1 miliar 2 miliar, tibane kula asal waktu niku pun 100 miliar. Nah, niki salah satu contoh ya. Langsung Gus Dur niku, "Gus, mulai saiki sampean nang Surabaya aja atik nggawa dhuwit, aku wis duwe dhuwit akeh, tiket apa sampean gak perlu tuku, tak tukokno kabeh." Saking senenge mulai didongakno menang niku wau lho. Nah, niki berarti kan Gus Dur roh sadurunge pinarak to niki. Nah, nek enten mriki Cak Saiful niku cerita enten Gus Dur iku weruh sadurunge pinarak. Nah, ini adalah satu bukti kula sing nglakoni dhewe. Nek sampean mboten percaya kali cerita kula, nggih kirang. Ambekan sinten sing ngeken percaya lah ngoten lah. Nggih. Ah, niki pengalaman kula pertama. Mantun ngoten akhirnya kula tutukaken injing Gus Dur saking Jakarta tumut pesawat sing jam 7.30 isu. Akhirnya kula jemput dugi Juanda mriki, terus langsung mboten nate mampir teng griya. "Ji, ayo langsung nang Pasuruan ae, engko tolek mangan nduk warung Pasuruan." Senengane Gus Dur niku napa? Sate ambek kepala kambing nu, masyaallah, nek sok remene ngalang-aling seneng kali Bu Nur. Niki saestu niki. Nek pun kepethuk ngoten, ngene iki lali bojo ji nek mangan ngene iki ngoten. Nggih pun ngoten niku Gus Dur. Akhirnya pengaosan. Hanya namung pengaosan tok sing ngundang niku Cina Muslim. Jenenge sapa iku, Kang Saiful, sing pengusaha sing ndukune Bondowoso, pengusaha tembakau iku lho. Masya Allah, kok iso lali sih, anjen wis tuwek. Kula niku tuwek. Ah, pun ngoten mawon niku, terus buyar pengaosan niku 10.30. Teng Desa Maesan, Bondowoso. Gus Dur niku kadose mantun ditelepon Bu Nyai. Bu Nyai niki saking sanes Bu Nur, ibuke Gus Dur ki mbak. "Ji, iki mau ana telepon kok ibu, subuh meneh iku kongkon nduk ngene Denanyar." "Gus, niki Bondowoso, Gus, sanes Surabaya." Wong sing nyupiri ini kula niki enten malih sing ngetutaken niku Bambang Suyanto, Ketua PITI Jawa Timur biyen. Sing sakniki dados penasehat, nggih ya. Penasehat PITI niku bawa beto Mercy. Lah, kula niku mek beto akot, pancene duwene ya iku. Nah, tapi anyar. Wah, akhirnya niku mantuk, "Iso enggak, Ji? Saiki jam piro?" "Jam 12.30, Gus. Subuh kudu nduk Denanyar." "Gus, buruk, Gus, kula warang ngoten." "Saiki ngene, Ji, sampean nek sanu wis pokoke aja ngomong karo aku, maca Fatihah aja diitung sampai tutuk nggone." "Meniren, Gus, kula warang ngoten." Nggih nuwun sewu, kula niki rada nyelorok kali Gus Dur niku. Soale ketuwun biyen niku digudo, mboten dibujuki, digudo. Teng pondok niku gelek digudo nek kula niku. Dilangan kok biyen kok seneng ket kalian kula, nggodha kula niku enten apane kula nggih dhewe mboten pun, apa saking senenge digudo ambek Gus Dur niku napa. Mboten. Allahumma sholli ala Muhammad, Fatihah, wis aja ngomong ambek aku sampai tutuk kono. Aku yo gak ngomong ambek sampean. Nggih pun, meniren sampai dhuwur. Maca Fatihah. Masya Allah. Nggih nuwun sewu. Kula sing nyopir dhewe, sing mburi niki motor kali, BMW setunggal, Mercy setunggal, Mercy ini Bambang niku. Niki kabeh tiyang Cina kabeh niki sing kali Cak Halim almarhum Gulat Taman sepanjang. Nah, niku. Kula nyopir niku lho medal dugi Bondowoso. Mboten semerap Probolinggo, mboten semerap Kota Pasuruan, Bangil, sampai Porong mriki ini mboten semerap, rorone kula medal niku nggih termasuk Mojosari. Medal niku teng Brangkal. Masjid Brangkal. Kula tingali jam niki lho tasih jam 3. Masuk akal napa mboten 12.30 jam 3 niku pun enten Brangkal. Subuh tet salat-salat dereng adzan. Kula pun mlebet teng kene Denanyar. Bu Nyai badhe miyos dateng masjid, langsung Gus Dur medal salaman rumiyin. Bu, lho kok wis teko Dur? Nggih. Wis wudu nang sembayang ngoten. Nggih. Lah kula nggih, kula niki dereng sadar. Wekdal niku dereng sadar. Artinya itu dengan kecepatan itu berapa? Nah, sadarnya itu enten mriku kula mantun salat subuh teng gene empere masjid ngoten kula kepegelen. Kula niku tilem. Jam 8 kula digugah kali golongane Bambang niku wau, jam 8 esuk. Cak, sampean niku mlaku piro, Cak? Gak biasa perasaku. Montorku iku pedhot kabeh, Cak, lampune. Kula niku ditanggerti ngoten kalian Cak Bambang niku. Enggak, Cak, aku terus terang ae mlaku niku perasaku ya mek 100, 120, tapi aku gak ru kota Pasuruan, gak sampe gak ru Probolinggo, rone Brangkal. Gendeng sama niku nek iku sampai umroh kecelakaan sampean seneni wong sak donya niku Gus Dur iku dudu wek sampean, wek wong sak donya jare. Buktine lah sik urip to aku. Lho ngoten. Alhamdulillah niki salah satu nek enten mriki niku punya ilmu melipat bumi. Insyaallah niki sing kula critani soalnya kula napa? Kula niku sadar setelah Gus Dur niku pun suwe niku kula mikir ta. Gus Dur iku duwe ilmu apa ya? Kula takoni akhire kula wekdal niku didadosaken ketua anu napa niku bendahara PBNU. Suatu ketika niku Jumat niku kula takoni Gus Dur ajenge Jumatan niki. Gus, aku dhisik niku ape takon sampeyan niku mboten sida-sida terus. Takon napa Ji sampeyan niku? Gus Dur niku kali kula nggih ngoten ngomongnya nggih basa ngoten niku. Ajenge takon napa sampeyan Ji? Dugi Bondowoso nika sampai Denanyar nika pengen maca Fatihah gathik dianu niku gathik diitung niku sampai tutuk mriku niku kula niku mboten semerap ngeten-ngeten nembe kula critakaken niku asal seminggu ngoten insyaallah. Sampai niku apa ae wis kono ngurusi cagak wesi kono lho, lapo ngurusi ngono iku. Seneni iki wali model cap apa iki nyeneni wong. Sampe niku wali kok jajak nyeneni wong, aku kuwatir kualat. Nek kualat kali wali niku terus terang nggih dados jambu mende lho saestu. Ndase nduk nisor ngoten niku. Hati-hati sampean kali wali saestu. Nah, terus kedua malih niki wonten halaman 54 nggih, disinari cahaya di Arafah. Nah, ini kejadiannya ini memang benar dan ini memang betul pada dan tahunnya juga betul pada saat itu ansal undangan haji saking pemerintah Arab Saudi. Kula niki teng griya, haji niki pun budal kabeh, tinggal pemberangkatan terakhir 12 hari. Kula ditelepon kali Gus Dur sore, "Ji menesuk sampean isuk nang gone PB. Kira-kira tak enteni 11:30 kudu wis nduk PB." Enten apa Gus? Ngomong nduk nggone Jakarta lha apa ngomong nduk telepon, bayari larang terus sing ngoten. Sampeyan ngerti bayar telepon larang mulai kapan? Kula niku nggih ngoten. Wong sing bayari yen muni kula terus. Akhirnya alhamdulillah saya kula niki sikile sik dereng waras saestu, makane kula rada nek sikile rada repot. Akhirnya kula sanjangi ngeten. Ji, kula mendugi mriku, Ji iki ana undangan wong 10 budal haji. Lho Gus, niki lak tiyang-tiyang pun budal kabeh kurang kali pas dinten lampun terakhir. Ya baban no to, awak dhewe budal kari-kari kan gak apa-apa kan, sepenting kan tutuk konone nduk Arafahe ngoten. Nggih, pun sinten mawon Gus? Sampeyan tilpuni kabeh. Kiai Amanullah Tambak Beras. Terus manten ngoten Kiai Muat. Pundi niku Kajen, Gus Muat. Terus Gus Nukman, manten ngoten cacake Pak Said Lagit, Pak Said Lagil. Ya, Kiai Ja'far almarhum. Wong almarhum nggih mboten nggih. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Terus manten ngoten enten malih KKE Liap, KKE Kiai Muat iku sing tenggene Banyuwangi. Niku sing mati separuh niku awake niku sing niku. Ah niku kengken ilmu kali Gus Dur. Lah kula men gadah tilmune mriku, gak duwe telepon ya paranono nang Banyuwangi ngeten. Kula nyelang ilmune Gus, kayak mriku cek cepet kula arang. Ya wis, pokoke maca Fatihah aja nek diitung mulai budal sampai tutup gone lek cepet. Barang kula tiruaken nggih mboten cepet, siji kali bener, soalnya mboten kalian kiyambake gitu. Nggih suwe, akhirnya 6 jam dugi mriku kula dugi Surabaya. Pancene gak duwe ilmu ngoten nggih. Nah, niku diantaranya terus akhirnya berangkatlah kita haji. Sampai tenggene Mekah, soalnya pun terakhir kita mudun Jeddah, terus mantun ngoten asal kali dinti dinten pun budal wukuf. Gini kulo haji gak sampai seminggu kalian Gus Dur niku. Teng wukuf niku ki ambek ngeten. Engko mari salat, mari sembayang, mari ndonga wukuf, maca Fatihah aja adik dihitung. Langit iki engko buka. Apa sing sampean engko, apa sing didelok engko Kaji Mas Nus ngeru. Kiai Aman niku guru kula nggih, Kiai Amanullah niku guru kula. Kula biyen niku nggih nuwun sewu diwulang Kiai Aman niku tafsir Jalalain niku khatam. Ji, kok kon sih, kok gak aku, wong aku gurumu. Sama tangan Gus Dur niku, Gus Dur kadang-kadang godho kula lak senengane ngoten niku. Tibane alhamdulillah kula sing ningal, kula sing semerap. Engko Ji, nek sampean sing ngero cekel tanganku cepetan, dungane iku mek robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sing cepet, aja sampai pedhot nduk tengah-tengah langite nutup. Jadi cepet, begitu langit itu nek buka mboten kados lawang ngeten, mboten ngeten. Nggih. Napa sing kula tingali niku kados srengenge niku ageng ngoten niku songo, telu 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 ngeten. Kula ceblek ngeten Gusti Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati wa qina adzabannar. Kepala buanter kula. Kepala buanter kali Gus Dur. Barang pun mantun nutup. Saestu niki. Mantun ngoten terus Gus Dur, wis ayo ditinggal, ayo, wong-wong babano, wong-wong gak ngerti kok. Tiang-tiang padha wopong gedung-gedung, kula kali Gus Dur dikeken mijeti ngene kemah. Lho Gus, wong dereng mantun iki. Langitnya wis ditutup, wis gak ono gunane iku. Ngoten. Yo, boy repot musuh kiai, repot ta. Nah, niki sing kula nglakoni wekdal niku adalah sambil mengajak Pak Said Agil pulang dari Umul Qura di Mekah untuk ngurusi, dikongkon ngejak ewang ngurusi NU wonten PBNU. Niku adalah pengalaman yang saya yang kedua untuk melihat kewalian Gus Dur. Nah, niki diantaranya kuat nek disebutaken ceritakan kuat kuat kabeh ngoten pun mboten mari setahun saestu. Kula mboten sanggup. Kapan kula ngundang ibune arek-arek kon cerita Gus Dur. Nah, niki diantara salah satu anu napa niku kewaliane Gus Dur niku. Enten malih Gus Dur niku nek nggodha Balim, mboten kula tok sing digodha, Balim niku nggih wali ya. Niku nggih digodha. Suatu ketika Gus Balim niku dugi tenggene kantor PBNU. "Assalamualaikum, Gus." Enten jaba, Gus Dur pada di jero pun bengok-bengok. Gus Dur krungu, "Wali Hunter teko." Sinten Gus Wali Hunter? Balim. Senengane nek numpak motor ngebut kaya ana sing diuber, padahal gak ana apa-apa. Suatu ketika niku saking PB niku badhe teng bandara, Gus Numan niku nunut tenggene Cengkareng. Liwat tol banter. Gus Numan niku cerewet. "Mbah, ojo banter-banter, Mbah, engko nek nobro ya apa? Leren. Ler berhenti." Supir kengen leren. Gus Numan kengen mudhun, wis numpak dhewe, tinggal. Kula wis anut Gus Numan. Ndek tengah tol iki. Nek dikene jaba mboten napa, ndek tol ukuran niku lho. Lah niki lak leren mlaku mudhun to lek taksi. Ngono Gus Numan gelem, aku gak gelem, Gus. Ya gandol kula ngoten. Nek Gus Numan iku sampe nangis-nangis. "Waduh, aku kuwalet Balim." Ah, niki Gus Dur niku ngoten, nek dangu ngoten. Nggih tok selorok tapi jelas. Gus Dur itu pemikirannya adalah 10 atau 20 tahun ke depan diomong sakniki awak dhewe mboten nyandak. Mboten nyandak. Sakniki lak rame-rame KPK niku ciptaane sinten? Nuwun sewu. Teng PBNU tahun 97 nek gak salah niku. Gus Dur niku nggih 97. Gus Dur niku enten mriku tasik. Akrab-akrabe kare aniku. Sinten iki Muhammad Diun, Amin Rais. Lho niku kula niranget Gus Dur niki. Gus Dur niku nek ngomong Muhammadiyah niku Muhammad Diun. Kula niki mek. Dadi lah iya pemerintah iki sing bagian sing apa iku sing belajakno duwike. Sing ngawasi wonge pemerintah dhewe. Iki lak padha ae ambek jarene arek saniki jeruk mangan jeruk lak ngoten. Terus ya apa saiki nek sing ngawasi iki independen teko swasta. Terus Amin Rais, kali Amin Rais iki berdua nyeletuk Gus Dur niku ngoten niku. Lah napa Gus? Amin Rais ngoten. Ya gawe kelompok tersendiri yang mana untuk mengawasi jalane duit negara. Jadi jane gak dikorupsi terus-terusan kaya ngene iki. Sanjangan niku biar ngoten. Ah niku adalah gagasannya beliau dengan Amin Rais. Begitu Gus Dur jadi presiden, belum sampai itu dilaksanakan, tapi sudah pernah ngomong sama SBY. SBY pada saat itu adalah Menko Polkam. Nek kula semrap mawon wong kula niki bagian biyen niku bagian rekene wis nek mati-mati dhisik lah biyen niku nek presiden ajenge dahar. Sing kengken Dokter Umar ngicipi dhisik daharane niku kula. Nek racun pun dadi tikus kula pun. Saking alhamdulillah asal dungane Gus Dur kula diselametaken saking ngoten-ngoten niku. Nah niki lah, niki Gus Dur waktu niku nggih ngoten. Akhirnya begitu Gus Dur lengser, akhirnya dilanjutkan zamannya Pak SBY, zamannya Mbak Mega dereng, zamannya Mbak Mega ngantos sabriki niku. Iku adalah pemikirannya Gus Dur 10 tahun atau 5 tahun ke depan dari pelaksanaan. Pun kata-kata kula mungkin meniren. Tasik kata, saestu tasik kata. Nah kula wingi niku saking Jakarta panggihan kali di Imam Nahrawi gitu. Lajeng Pak Haji niki kanca-kanca pun kelempak, kabeh pun gawe buku, termasuk Cak Munib, termasuk Haji Sulaiman, termasuk Cak Saiful. Sing durung tahu cerita di buku iku mung sampean. Saya minta waktunya 3 hari. Kanca-kanca apene sampean kongkon cerita gak mari, Mam, nek 3 dina setahun ngono lho, Mam. Dadi jelas bayar aku kula warang. Soalnya aku prai nyambut gawe, ngoten nah. Amrik kados si mau lah anggota DPR lah mestine nggih sangune rada akeh lah ngoten nah. Lah kula niku wong kasih dodol besi mawon piro sih. Nah niku diantaranya ceritane niku ngoten. Ndak insyaallah mangke nek pun niku mangke nggih kados niki disosialisasikan bahwa memang Gus Dur itu adalah waliullah. Wong nek sakniki niku lak kata tiyang ziarah wali songo. Sakniki waline sedoso jarene. Kula semrap mawon soalnya biasa sing nyewa-nyewa bis kula niku jamaah musliman nggih tiyang-tiyang niku sing ajenge wali songo niku mboten wali songo niki wali sedoso. Lah sing setunggal sinten? Gus Dur. Oh nggih kula ngoten. Nah, niki adalah diantara salah satu cerita-cerita kewaliannya Gus Dur. Nek ceritaken gini ku wau mboten saged mantun sedanten. Ngapunten ingkang kathah, kula namung cerita segelintir. Nek sampean kepengin cerita kula kathah monggo teng griya. Tapi aja lali sampean nggo tumpeng lho nggih. Soalnya gak sempat masak sampean jalu cerita terus. Nuwun sewu ngapunten ingkang kathah, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dari pelaku langsung ya. Dari pelaku langsung. Jadi panjenenganipun Kiai Haji Mas Nuh mungkin hanya 2-3 dari beberapa hal yang tidak mungkin hari ini beliau sampaikan. Mungkin ada tambahan. Saya Saiful Amin, monggo langsung. Jadi di antara yang terkait dengan mungkin dengan Pak Kiai Mas Nuh ini, Dokter Umar, dokter kepresidenan yang adiknya sendiri itu sering cerita, lah piye Gus Dur iki yo bingung no wong katanya. Kenapa Gus? Kita sudah bilang, tim dokter bilang, "Gus, ini kesehatannya begini, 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 tidak boleh mangan ini." Ya tapi dilanggar terus. Kalau ditanya, "Lah kenapa kok dilanggar?" "Kayak gak duwe Pangeran ae." Seperti itu. Nah, salah satu hal lagi adalah Gus Dur itu, setahu pengalaman saya dengan teman-teman, orang yang cukup peka untuk tidak memarahi orang lain terkait keadaan orang lain. Contohnya waktu itu di pengajian tadi, biasa namanya santri digugah ya ngaleh nggon turu kan. Jadi sholat subuh nanti ngaji 5.30 gitu. Ya wis gitu. Nah, akhirnya sholat subuh tidur lagi, begitu tidur 6.30 juga, "Tangi, tangi, tangi, ngaji, ngaji." Begitu sampai depan, ya udah ngaji selesai. Sorenya itu yang namanya Pak Mustafa bagi-bagi minyak wangi. Terus malamnya tanya, "Kenapa ini, Pak, kok bagi minyak wangi?" "Ya awakmu yang kurang ngaji 200 gembuleng kabeh ambune." Nah, itu adalah salah satu penanda di pengalaman teman-teman bahwa ya kita bangun tidur langsung masuk ngaji, mungkin kan waktu masuk tidak apa-apa, tidak bau. Begitu orang banyak, tempatnya sempit, terus ngobrol-ngobrol, ada yang kemeringat, baunya kemana-mana. Tapi Gus Dur tidak, apa namanya, tidak menegur hal itu, tapi langsung sorenya dibagi minyak wangi. Itu adalah ya yang kami rasakan teman-teman santri, bagian dari kesahajaan Gus Dur untuk dia mengalah untuk tidak menegur pada waktu sedang terjadi. Dia menunggu untuk suasana berlalu dan kemudian dia mencoba, Gus Dur mencoba memperbaiki itu dengan ya memberi minyak wangi. Akhirnya besoknya lagi ketika ngaji kan ya malu, mosok wis dikei minyak wangi cek bau kan. Nah, kira-kira seperti itu. Terima kasih. Saya akhiri sekali lagi, jadi kami minta doa seperti juga Pak Mas Noh bahwa buku-buku yang kisah-kisah terkait Gus Dur Wali itu akan terus kami upayakan untuk bisa diterbitkan dan dikumpulkan cerita-cerita yang lain dengan yang kalau dari NU Online sumber pertama, sumber primer dengan penyaringan seperti itu, sehingga Gus Dur Wali itu besok-besok ceritanya tidak katanya-katanya, tetapi dari sumber yang pertama yang terdokumentasikan. Mohon dukungannya kepada bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian. Terima kasih. Mohon maaf apabila atas kekurangan-kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum wa minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sejenak kita dengarkan selesainya azan. Bapak Ibu rahimakumullah, setelah saya sampaikan pada kedua tamu kehormatan kita, beliau bersedia kalau Bapak Ibu ada muskilah atau ada ingin tabayun, ada penjelasan, monggo sekiranya ada yang mau dipertanyakan, kami persilakan. Sebut nama saking pundi, kula kula catete. Bebas jalur estri. Tentang masalah Gus Dur nggih. Ini ada mic, bisa dibantu. Nomor satu dulu sinten? Namine yang keras nanti dulu, teman duduk. Namanya? Nah, Pak Agus Masrukin saking Ranting NU Tulangan, Patian Tulangan. Nomor kali nami lengkap. Nami ini Pak Zainuddin Buduran. Sinten malih? Estri. Bunyi monggo. Mboten enten. Oke, dua, tiga, sinten? Yang keras? Sampun, dua mawon. Sementara dua, monggo langsung mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah wabarakatuh. Terima kasih waktu yang disampaikan. Saya adalah salah satu santri. Saya kaget Abah Haji Mas Nuh. Satu, saya dulu, Pak, suudzon sama jenengan, Pak. Iri, nomor satu iri. Namanya selalu disebut oleh Gus Numan, tapi nggak pernah ketemu. Alhamdulillah, saya terharu hari ini. Dan sudah sekitar 40 hari lebih yang lalu Gus Numan sedo. Ya, moga-moga Allah menerima dengan baik. Dan ketika saya di Krapyak selama 10 tahun, banyak sekali disebut nama Haji Mas Nuh. Saya suatu saat harus bersilaturahim, malah ketemu di sini. Allah kita sambung, Pak. Saya ngeritik, Pak. Karena sudah saya satu, Pak. Haji Mas Nuh hanya terkenal di hari saya yang biasa dijujuk Gus Dur saat di Surabaya. Titik, yang lain nggak tahu. Ternyata Masya Allah santri terbiring, Pak. Alhamdulillah. Dan soal hal kewalian ini tadi saya malah terkaget-kaget dengan cerita langsung dengan Anda berdua. Tetapi yang paling saya ingat, Pak, begitu memberikan tambahan sedikit aja, Pak, ya. Ketika di Hotel Seraton Yogyakarta, beliau diskusi seminar akbar tingkat dunia bersama Ali Asghar, engineer dari India, Pak, seorang Islam, seorang Muslim dari India yang hebat luar biasa tentang multikultural. Nun sewu, Pak, sebagai pecinta Gus Dur, saya datang termasuk terlambat karena harus kuliah, datang dengan tersengal-sengal, datang duduk paling duluan. Yang saya tunggu Gus Dur malah sare, Pak. Sementara Mr. Ali Asghar dari India itu malah cerita banyak tentang multikultural pluralisme di dunia, di India dibandingkan dengan di Indonesia gitu. Saya khawatir Gus Dur nggak bisa mengimbangi dan menjawab. Dan sementara hadirinnya ada sekitar 1.500, termasuk hampir separuh adalah orang luar Islam. Nyonya gede, apa namanya, nyoman gede, tuan gede dari Bali, ya Gedong, Nyai Gedong ya, dari Bali, dari mana, dari berbagai man yang godol-godol, banyak dari biksu, dari semua pakai salib-salib itu kan. Saya gemeter, wah Gus Dur kasih jawab ya apa? Dan ternyata beliau menjawab semua dalam bahasa Inggris. Saya mikir, tak pernah saya melihat Gus Dur selancar ini menjelaskan dalam bahasa Inggris dan dilayani dengan tidur lagi. Gitu. Setelah menjelaskan tidur lagi. Saya amat kecewa karena apa? Saya ada di sampingnya, Tuhan. Kemudian dilayani, kemudian pertanyaan-pertanyaan itu dilayani sambil tenang. Kemudian kekhawatiran saya hilang saat Gus Dur bisa menjelaskan dengan enak. Hanya sekitar 10% menggunakan bahasa Indonesia, yang lain bahasa Inggris semua, Pak. Satu. Kemudian, Pak, saya tadi menanyakan Muhammadin tadi, Pak. Muhammadin, Pak, ya. Muhammadin. Mohon sekali, Pak. Saya mendengar Pak Amin, Gus Dur ketika santai, Mas. Kalau panggil Pak Amin Rais kan, Mas Amin, Mas Amin. Begitu Mas, begitu sayang sekali kepada saudaranya, Pak. Tapi sementara di pentas politik, der-der-der, lebih-lebih pengikutnya ya seperti kami itu kok keras-keras terhadap Pak Amin gitu, nuding-nuding begini kan gitu ya. Lebih-lebih sama pengikutnya. Sejauh mana kemesraan? Saya ngomong kemesraan saja terhadap Gus Dur terhadap Pak Amin Rais. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung mawon, monggo Pak Zainuddin saking Madura. Terima kasih rekan-rekan. Yang pertama, kalau berbicara tentang wali, saya teringat dengan tulisan yang ada dalam Jami Rasul fil Auliya karya An-Nabhani. Jadi beliau mengklasifikasikan bahwa wali itu ada 7 tingkatan. Yang pertama adalah wali akhtob, terus sampai rijalul ghaib. Jadi kalau wali yang ghaus yang pertama itu satu dunia satu. Terus tingkatan berikutnya satu dunia ada 2. Sampai rijal ghaib itu waktu satu dunia ada cuma 12 orang. Ini kalau ini di cross check kan, barangkali memang kalau kita bicara sulit ya, layak wali-wali, kalau bisa diklasifikasikan kira-kira Gus Dur itu wali yang tingkat yang nomor berapa kali itu yang pertama. Bagus, nggih, bagus, bagus, nggih. Oke. Yang kedua, saya juga alumni Tambak Beras MAN 92. Jadi juga sebagaimana penanya yang pertama, sangat sering mendengar yang namanya Bapak Mas Nuh. Lebih dari itu, dari buku-buku yang ditulis oleh Pak Saifullah Amin, murid asli, murid Ciganjur adalah itu, kalau Gus Dur itu memang wali, ya artinya wali, maka kelebihan-kelebihan itu kita tahu bahwa banyak kelebihan Gus Dur tadi, seperti ngelempit bumi, terus ke langit dan sebagainya. Apakah itu adalah merupakan muktasab yang bisa dicari oleh setiap orang dengan cara thoriqoh yang pernah dilaksanakan Gus Dur, ataukah itu adalah karomah atau granting? Saya ingin bahwa ilmu-ilmu yang semacam itu bisa ditularkan kepada generasinya yang ya, karena ya, mohon maaf, karena kita tahu bahwa yang namanya Haji Mas Nuh kan sudah berpuluhan tahun. Jadi meskipun gak iso separuh, kene Banyuwangi 2 jam ya, ya 4 jam lah nggak apa-apa. Itu mohon haliyah-haliyah ataupun barangkali aurad wiritan-wiritan Gus Dur itu bisa ditularkan. Kita tahu bahwa ketika beliau ketemu dengan Bill Clinton, dia ngucap dengan bahasa Inggris dengan begitu sehingga terpingkal-pingkal. Dengan Muammar Gaddafi juga harus seperti itu. Jadi Gus Dur termasuk polyglot, orang yang menguasai banyak bahasa. Nah, mungkin barangkali yang terakhir ini, barangkali bagaimana cara beliau belajar bahasa juga kita ingin tahu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wabarakatuh. Monggo, Yai, langsung mawon. Saya engko sing loro sama si jawab. Aduh. Nggih, matur nuwun. Niki memang anu, memang Gus Dur niku nek dipikir-pikir nemen ngoten nggih. Akeh guyone, tapi kok kaya bener niku akeh ngoten lho. Biasanya nek wong akeh guyone niku kan salah kata ngoten ya. Soalnya keprecet terus nek soalnya kakean guyon, kakean guyon. Nek niku wau kula jawab rumiyin sing masalahe kali kali Ibu Gedong dan lain sebagainya. Mpun nate tenggene mriku. Tenggene India. Kula niku dikengen Gus, waktu niku Gus Dur niku berangkat dateng Belanda. Wangsule niku badhe dateng India. Kula ditelepon saking Belanda. "Ji, sampean kudu ketemu aku di New Delhi. Entenono nduk nggone makame Mahatma Gandhi." Gus Dur ini adalah termasuk napa nggih? Pengagum politiknya Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ini kan pun semerap nek nggih tiyang Hindu gitu. Mboten kados kita ngeten iki. Tapi Gus Dur enten mriku niku akhirnya kula ndugi mriku. Kula enten mriku niku kirangan ya napa ngatur Gus Dur mboten semerap, kula mudhun dugi pesawat itu dikalungi kembang. Kali sing jemput. Saurip-urip anake wong tani sampai tutuk kene kalungi kembang perkara Gus Dur. Kula niki nggih guyu mawon, mari nggih sumpek kula coplok ngoten mawon tenggene mobil. Apa ae sing ngrepoti kula ngoten. Akhirnya kula ngrantos enten mriku, mboten suwe kinten-kinten nggih sekawan jam enten ngene makame Mahatma Gandhi niku, anu Mahatma Gandhi niku. Terus Gus Dur niku dikawal kali polisi mriku. Begitu mudun, Paspamprese madosi kula. "Pak Haji, segera merapat." Aku ngenteni wis 4 jam kok segera merapat. Ya Gus Dur sing rene kula ngoten. Akhirnya gak pegel wae ngenteni 4 jam di kuburan maneh. Enten mriku niku Gus Dur ndonga, kirangan pun ndonga niku nggih mun kula jaraken, wong mriku presiden kan secara protokoler kados ngoten niku ketate. Begitu medal dugi mriku, pas daharan enten ngene aula ngoten kula diceluk. Akhir kula celuk niku, kula niku nggih anjene nyelelek rada waktu. "Gus, niku lah tiyang Hindu ndongaaken napa?" "Aku pura-pura ndonga." Luwedek kula niki pun penasaran, sing tak takokno dhisik donga apa. Masya Allah, ati kula niki kecelengan dhewe. Iyalah, Gus. Nah niki anu. Mun nate tenggene waktu niku pertemuan kalian kongkon ngomong bahasa Inggris. Teng Amerika waktu G7 presiden 7 kabeh ngomong, Gus Dur nggih ngoten. Sare, lah burine iki Pak Tarman waktu niku ajudane iki sakniki dadi Kapolri niku. Kula teng wingi Pak Tarman ngoten. Pak, nek ngantuk cekelen pundake. Wong sing muruki teng istana niku nuntun yo napa carane nuntun Gus Dur niku ajudan-ajudan niku kula sing muruki kabeh niku. Mantun ngoten ki ambeke ngoten. Nah, dilemale. Nah, dilemale. Begitu sudah 6 sudah ngomong kuwabe dengan sistemnya apa aja yang teori-teorinya dia yang dibicarakan, mongko mboten tapek ngeng ya. Akhirnya wayahe Gus Dur kurang 3 menit iki Gus Dur ngelilir sowehat jenggreng. Waduh, kaya Antarjo. Begitu pun Gus Dur niku ngadeg pidato. Ngadeg niku ambek ngeten ngoten. Biasa wis kaya pengajian umum ngoten niku, ambek tangane ngeten-ngeten niku. Kabeh niki dikupas. Presiden nomor 1, 2, 3, 4, 5, 6 kupas iku kabeh. Kon niku salah teorimu kaya ngono iku. Presiden disalah-salahno. Nek mboten Gus Dur mboten. Setelah itu apa yang terjadi? Aplausnya itu lebih dari 10 menit. Atik sing ngomong sing protokole niku atik ngledek ngoten lho, saking Amerika niku. The Vice Blind President. Iku lak gak enak nang ati ngono, lak totok ndasmu kon tok aku. Ngelokno orang idola saya kok. Totok ndasmu. Akhirnya dikupas kabeh, masyaallah nuwun sewu. Sampai gedhe-gedhe ngeten sing presiden-presiden itu niku. Wah, akhirnya nopo yang terjadi? Mbok begitu masuk tenggene gesos kita juga nggak hotel. Kabeh presiden padha sowan Gus Dur kabeh. Salamu rasan aku wis towole aku ngoten. Ah niki dia. Ah niki diantara nggih ngoten nggih bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Bahkan dicampuri kali bahasa Latin ki ambek waktu niki. Nah kalau salahe kula ben kok dijak malih gitu. Sajane nggih mboten dijak nggih ngersa sajane. Jange gak ro Amerika malih lah ngoten. Nah niku diantaranya yang saya terangkan teng jenengan niku wau, jangankan hanya di sini. Di sana pun dengan presiden-presiden sing koyo ngoten ki sare. Wong ngetip panjenengan lak ngoten sak dawuhe fatwa lak ngetip ah. Dikupas kabeh. Nek kula kali sampean sing tilem. Amblas apa sing diomong wau gitu. Wong kula nek delok TV, delok bal-balan, akhirnya TV ini sing delok kula dadak. Nah niki lah diantaranya anu nggih. Niki diantara niki jawaban niki ceritane Gus Dur niku makane kula sajangi setahun mubut. Ojo atik leren, gak mari-mari tapi sing jeblos sing mreteli meniren nggih sing nyeritakno. Lah ngoten nah. Mboten ngeten mari ini wong Gus Dur niku sami ngeten, enten sing ngomong. Lah ya Gus Dur iku uripe ngerepoti wong. Begitu sedo dadi presiden ngerepoti wong maneh. Lah kula sing ngurusi di Juanda. Jam 12:30 dalu ditelepon kali Pak Warno waktu niku, Pak Warno niku Pangdam. Akhirnya esuk sampai menjelang subuh dengan Juanda. Semua urusan keluarga dipasrahkan sama Haji Masnu karena Haji Masnu orang yang tahu lapangan tentang kekeluargaan dan pernah di istana. Kan ngoten niku ceritanya. Akhirnya nggih mari ngomong ngoten, sik tak ojo ngilokno Gus Dur uripe ngrepoti wong, sedo ngrepoti wong. Kok marine sedo kok sapa sing diolehno rezeki ambek Gus Dur sapa? Ternyata nggih sakniki kejadian toh. Kapan enten sepine pesarane Gus Dur? Malih omahe biasa warung gak dodol malih marung. Nggih to, sing duwe kamar luwe disewakno gawe wong ziarah kono sing nginep. Lah ngoten niku. Lho niki lah akhirnya kan ngayakno orang seputare. Lah niki lah Gus Dur niku nggih ngrejekeni. Lah niki pancen nggih ngoten niku Gus Dur. Sama nek kuwat sing lucu-lucu nggih paling kuat kula asale. Wong kula mulai gombol tahun 67 sampai mudhun dadi presiden niku. Pun kata-kata nggih ya. Sampeyan cekne takon nang kula teng griya. Matur nuwun, matur nuwun. Sekedap. Biasanya itu Pak Yai nggih. Toya menawi amber tumpah niku teng Lepek sing cedek. Niki ada permintaan mbok menawi ngapunten. Mboten enten, Mbak. Nggih mungkin, tapi mboten teng kula, Mbak. Nggih kados ceritane niki wau sinten, Cak sinten wau sing pernah teng Tambak Beras niku? Nggih. Zainuddin. Nggih ya. Wau lampun kula critakaken. Kula niku dugi Bondowoso, maesan mriku sampai anu kengken maca Fatihah kok leren-leren sampai tutup kono, nyatane nggih waktune cepet. Wekdal kula dikengken nyusul tenggene Banyuwangi 6 jam kula niki maca Fatihah meniru mboten kados kalian Gus Dur niku lho. Lah niki kan mboten saged ngoten niku di ijazah-ijazahno. Nek jarene Gusti Allah niku nek ngekei ilmu ladun niku nek enten anggene Alfiyah niku, nek Tambak Beras mesti kenal niku. Nadomane Alfiyah wa fil laduni laduni qala wafi, kula sik eling titik-titik, nek sampean terusno. Rupane sampean apal rupane. Nah, gitu. Ancene tuwitik ilmune laduni iku sing hidupno Gusti Allah iku seperti tinta, setitik tinta di lautan. Tapi nek wis saleh iku masyaallah, nek gak imane tebel. Sopo aku gak duwe sing karo awake to? Perkara sombong niku. Nah, Gus Dur niki tiyang sing angsal ngoten niku, tapi mboten sombong. Nah, niki lah diantarane. Nek kengken mungkin bisa ditularkan supaya nanti bisa dilakoni seperti halnya nglakoni ilmu kanuragan ngoten lah. Nggih mboten ngoten, mboten karepe Gusti Allah mboten ngoten. Lah nek kabeh dados ngoten, buyar donya niki. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Nggih niku sekedar mpun didamel gede ya. Ini kan santai mawon, cerita ya cerita, kita cerita. Oh, dengan Pak Amin Rais, dengan Pak Amin Rais itu memang ke apa namanya, waktu itu ya, memang mesra sekali. Saya ceritakan seperti ini sampai membentuk akhirnya terjadilah nama KPK itu. Itu waktu itu mesra. Sampai pada saat pilihan presiden, kula niku sak wulan teng Hotel Sahid Jakarta. Gak mulih-mulih. Dadi nek nang Surabaya perlune nang Mbah Sunan Ngampel, mampir mulih, balik malih. Kali ini ngeteraken Gus Dur ngoten niku. Nah, kemesraan pada saat itu luar biasa antara Pak Amin, Mas Amin, Gus Dur iku nek dangu Pak Amin Rais ngono, Mas Amin. Nih, nah, Mas Amin yo nek Mas Amin nek nyeluk Gus Dur ya Mas Dur, ya Gus. Kadang-kadang ngoten iki kosok Mbak Mega. Mbak Mega nek nyeluk Gus Dur lah Mas Dur ngoten. Nah, itu. Kemesraannya itu luar biasa pada saat itu adalah ada yang di permasalahan yang akan minta dirobah untuk di Departemen Agama, khususnya urusan masalah haji. Di antaranya seperti itu, karena yang menguasai departemen di haji di Jakarta itu adalah orang-orang yang penting, ini kebanyakan orang-orang anak buahnya Mas Amin Rais. Nah, anak buahnya Gus Dur itu ada, tapi di pojokan kono situ, pojokan kono situ gak tapek, wis gak tapek fungsi, umbelen pisan ngoten niku lah istilahnya. Nah, niki supaya belen karepe Gus Dur niku ngoten piye. Nggih mesra. Tapi pada saat Gus Dur perjalanan di dalam jadi presiden, Pak Amin Rais kok buru-buru melok demo sampai dengan bis sampai api diunggahi kare arek Banser Kobra. Nah, sing jenenge Banser biyen Kobra niku zamane Muktamar Cipasung, nggih Gus Dur. Waktu niku lak rodok wet-getan lah kali sinten niku, Abu Hasan. Nah, niku Abu Hasan niku kualat Gus Dur niku. Akhirnya stroke terus amblas. Wis. Niku kualat Gus Dur, nang ngilaken Gus Dur lah pun saenake dhewe ngoten lah. Mun ajenge disikat kali lari-lari Banser Waru niku. Akhirnya kula ditimbali kali Kiai Mukhid Muzadi, kakange Pak Hasim. Ci ci ci, napa Kiai? Wis nak lereno nak, aja kon terusno. Ngoten. Mriki pun uji niki, wong kula teng istana niku di 8 wulan kula dilatih bedil niku. Kali tentara-tentaran. Kula nggak ada sertifikat penembak jitu. Nggih nuwun sewu, masih wong NU ini ya iso nembak. Kula 8 wulan, kula tasih nggak ada sertifikate. Bahkan masih nggak ada senjatae, tapi sing pistol, nek sing usi niku pun kula balekaken teng ngene Paspampres. Sing ngelatih udan Paspampres ki ambek 8 bulan. Ya. Matur nuwun, niku mawon nggih. Mungkin Cak Saiful saged cerita sing niku wau. Cak Saiful, kula mboten wani, Cak Saiful. Matur suwun nggih, matur suwun. Ya. Kalau Urusannya tingkatan wali itu saya juga berkali-kali nanya ke banyak kiai, tapi yang namanya kiai pinter ngeles, nggak ada yang jawab. Akhirnya ya seperti apa yang ada di kata pengantar buku itu, ya jawabannya hanya bahwa tingkatan wali itu menurut kitab ini begini, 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 yang menurut yang lain lagi kitab mana ini dengan contoh orang ini, orang ini, orang ini. Justru itu yang mana ya wis mbuh terserah kowe mbok elokno sing ndi. Kira-kira jawabannya seperti itu. Tapi kalau Gus Solah, karena dia insinyur, dia jawab dengan terukur. Insinyur itu kan apa? Sangune meteran. Jadi Gus Solah jawab enak. Ya kalau setahu saya, kalau kakak saya itu wali ya wali sosial. Karena yang saya tahu kakak saya itu rasa sosialnya tinggi. Kan ini digoleki di kitab gak ketemu lagi kan. Ana wali sosial kitab kuning yang mana kan sing dodol ngendi? Gak ada. Nah, tapi itu, jadi kalau pertanyaannya itu wali tingkat apa? Kami sudah datang ke banyak kiai, gak ada yang jawab pas. Paling jawabnya ya yang niku ngeles. Maksudnya yo mbuh ngono. Wong kadang-kadang wong Gus Dur wali ta ora ya akeh sing durung percaya jare. Nah, jawabannya semacam itu. Jadi nggak bisa jawab juga. Kalau terkait ijazah itu, kalau teman-teman santri di Ciganjur ada dua hal. Yang pertama itu karena tadi santri Bambung itu, akhirnya kami teman-teman itu nuntut guru. Ya udah, kalau Gus Dur nggak bisa mulang tiap hari, kalau gitu ya datengin lah guru-guru lah yang mau ngajar teman-teman santri gitu. Tapi yang keren lah, mosok gurune mahasiswa-mahasiswa ning Gus Dur gak keren gitu kan. Akhirnya kata Gus Dur, lapor ke Gus Dur, Gus Dur, ya wes rapopo, tapi satu syarat. Apa? Sing mulang di sini tidak boleh dibayar. Kan bingung, di mana nyari orang di Jakarta ngajar yang keren lagi kan, terus harus tidak dibayar. Itu susah sekali. Akhirnya ya ada beberapa nama yang salah satunya itu adalah mantunya Kiai Amanullah itu tadi yang dari Jogja, itu Pak Dr. Lutfi Zuhdi yang dosen di UI, waktu itu ketua PKIT, Pusat Kajian Islam dan Timur Tengah di UI. Beliau mau dan beliau istiqomah ngajar dari sejak awal sampai ketika Gus Dur wafat, sampai sekarang masih ngajar. Jadi beliau sempat ditugaskan sebagai atase kebudayaan dan apa di Riyadh, atase pendidikan dan kebudayaan Republik Indonesia untuk Arab Saudi dan negara sekitarnya, berkedudukan di Riyadh selama 3 tahun, 2 tahun terus nambah, terus mau ke duta besar tidak jadi, pulang itu masih ngajar lagi. Jadi yang lain lagi ada itu yang dari Siwulan, alumni Tugu Ireng, Pak Kiai Lukman Hakim, itu juga mau waktu diwawancara, karena dia mau dengan syarat begitu, dia ngasih syarat juga. Ya wis, ndak apa-apa Gus, aku mau ngaji di gini sampean, tapi aku pengen kenal mbek santri-santri neng. Ya wis, akhirnya wawancara satu-satu. Tapi yang diingat, ingat Pak Lukman katanya cerita, saya ini mau di sini karena ada orang yang konyol katanya. Jadi kamu apa di apa? Kamu apa kok ngaji di sini? Pengennya jadi apa? Jawabnya konyol. Saya pengen jadi mantunya Gus Dur. Terus ya wes aku tak mulang wes gitu, akhirnya. Hanya seperti itu. Nah, ada lagi namanya itu, ini orang yang serius, orang dari Bogor, itu namanya Dr. Faris Pari. Ini ahli apa ya, filsafat kali ya, yang di UIN Jakarta, itu mau ngajar dan semuanya yang sudah Ngajar sampai sekarang ada beberapa lagi yang putranya dosen di PTIK, putranya Kiai Surabaya, Ketua MUI Surabaya Pak. Itu ada dosen di PTIK dari Surabaya di Jakarta mau ngajar dan kemudian meninggal Gus Dur masih ngajar sampai sekarang. Rata-rata mereka namanya guru di Jakarta kadang-kadang sibuk, kadang-kadang lupa, kadang-kadang nggak tahu gimana. Wis pokoke menurut santri wis mulai keset gitu. Tiba-tiba udah dua kali, tiga kali nggak hadir, telepon teman-teman. Kapan ngaji dah, kapan ngaji? Udah begitu sampai ngaji, cerita. Aku lagi ra ngaji 2 minggu wis diparani Gus Dur, sengeni. Piye wong dikongkon mulang kok tinggal-tinggal. Ya wis, akhirnya ngaji lagi. Itu contoh-contoh bahwa pilihan yang dari awal tadi itu ketika kami minta, yo Gus, kalau nggak bisa ngaji yo tolong carikan guru. Gus Dur, ya wis tak golekno guru, tapi dengan syarat guru yang tidak dibayar. Itu adalah salah satu yang didapat teman-teman. Kemudian satu lagi, kalau ijazah Gus Dur itu biasa ya paling sering itu ngomong ijazah doa, dan kalau doa ijazah itu kan tidak bisa dibantah. Jadi wis menengono, menengo, tak ijazah iki, ijazah wong tak popo iki, ijazah doa teko Mbah Hasim, Mbah Hasim teko Sunan Ampel. Ketemune kapan Mbah Hasim Sunan Ampel kan? Jadi selalu bilangnya begitu, iku Mbah Hasim, Mbah Hasim ke Sunan Ampel. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Hanya itu. Di mana-mana Gus Dur kalau doa, setahu saya selama 7 tahun tadi, 8 tahun itu doa ya hanya itu. Buat, monggo dipersilakan doa dengan Gus Dur. Al-Fatihah. Dah, terus. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanya itu. Jadi hal-hal yang lain kita nggak tahu. Tapi termasuk kadang-kadang ya begitu, ketika belajar nahwu misalnya yang pertama itu malah sering-sering Gus Dur itu membuat contoh yang ngendor-ngendori santri-santri untuk belajar. Wis santri ini dasarnya males, tambah ora usah sinau ora boleh gitu. Jadi contoh ketika belajar nahwu tiba-tiba Gus Dur membuat cerita. Jadi dulu ada kiai itu naik getek dari satu pulau ke pulau lain. Di atas getek itu kiai ngomong, kiai dengar tukang geteknya baca, setelah kiainya naik getek, tukang getek baca Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kata kiai, "Gus, itu salah, Bismillahirrahmanirrahim. Kamu nggak ngerti nahwu apa?" Tukang getek santai, "Loh, kalau saya nggak ngerti nahwu masih bisa getek. Kalau saya nggak bisa getek, kiai kelelep." Akhirnya, ya wis lah, nggak nahwu nggak apa-apa wis. Penting selamat. Gitu membuat cerita-cerita yang begitu, padahal waktu itu sedang bicara belajar nahwu yang ketika orang-orang lain, guru-guru lain selalu bilang nahwu itu penting, jangan sampai salah harokat ketika sholat dan lain-lain kan begitu. Tapi Gus Dur enggak, buat cerita yang ya gak iso nahwu nek gak iso berenang ya mati-mati aja kelelep. Seperti itu. Mungkin itu. Jadi kalau yang kami terima selaku murid-murid di sana itu gurunya tidak dibayar. Yang kedua, Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Katanya dari Mbah Hasim dari Sunan Ampel. Wis embuh iku ketemu ndek kapan ya gak ngerti. Kira-kira hanya itu. Yang lain saya ndak tahu apakah itu karomah, apakah itu belajar. Ya tanya yang temennya yang dari kecil waktu tirakatan kan. Terimanya udah jadi. Mungkin itu. Terima kasih. Monggo, monggo. Iki kula malih kelingan cerita malih nggih. Kula niki gadah kanca namine niku Aseng ten Balikpapan mriku. Tapi sejak kecil, dia sejak remaja sebelum menikah tumut kiai, akhirnya muslim nggih. Muslim sejak remaja, dijenengaken Ahmad. Asfiyah kali kiai ini. Kiambak niku setelah dewasa, setelah nyambut gawe niku ben taun umroh kali sing wedok. Iki kali anake. Suatu ketika menjelang maghrib niku telepon kula. Kiambake pas umroh. Dinten Jumat nih. Haji Masno, saya Gus Dur berangkat umroh ya. Loh, wong sekarang itu loh saya sama Gus Dur di Jakarta. Dugi griyane Pak Gofar Rahman. Saat ini sakit nih, sakit. Nah, mantan sekjennya PBNU. Waktu itu dugi kali dugi griyane Pak Gofar. Sik ta. Kon gak salah lihat ta. Oh, Gus Dur itu sekarang sama saya, bahkan yang nyetiri mobil ini saya dari rumahnya Pak Gofar. Tidak, Jumatan itu di sebelah saya. Ono fotone, ada. Kirimen rene fotone liwat BB-ne dheke. Dikirim foto. Saestu Gus Dur, padahal kula setiri. Lha niki ya napa kula lak bingung ah. Lah niku kula ngomong waktu niku. Gus, sampean wau Jumatan teng pundi? Kula lak padahal Jumatan teng PB. Kula medal di PB teng Jumatan, Gus Dur niku wis sampean budal dhisik ngoten. Lah jame lak beda ta. Nek Jumat teng Mekah, lak ngoten lah. Nggih to, nek mriko zuhur, mriki pun menjelang maghrib, lak ngoten lah. Lah niki menjelang maghrib niki, tilpune kali kula niku. Bener ana fotone, ana fotone. Coba kirimno nang nggone BB ku kula ngoten. Enten saestu iki dununge iki ya apa? Lah nek ngeten iki sing jawab sinten? Allahu a'lamu bimuradi. Pun ngoten mawon. Nggih to. Bukti enten. Lah tapi Gus Dur numpak mobil kali kula ndugi griyane Pak Gofar. Tapi nduk mriku jejer Jumatan di Mekah. Lampun iku ah. Nah, kula niki nggih kuwatir nek pertanyaan sampean mau nek dijawab sing sabenere ndisiki kersane Gusti Allah. Lah ngoten ah. Nggih pun baraken mawon lah pun, nang Gusti lah biasa lah ngoten ah. Gitu aja kok repot, biarkan aja lah ngoten ah. Nggih pun, niki mawon tambahan iki ya. Matur nuwun.